Rene, tak andani. Tak andani. Ayam bakar jumbo pawon ledan. 30.000-an. Ini nikmat, Bro. Oh, mau kan regane 30.000 to. Iki entuke ayam jumbo, Bro. Karo tempe orek, enek timun, karo kancang-kancane plus sambel. Ning ya ora lali, segone madang iwak tok ya. Wong luar negeri ae langsung bae. Sikat iki rasane tak sebel. Enak banget, Bro. Aku mangan ngene iki iso-iso kas keturun aku. Mane ayam bakar ngene iki yo ombene rada wong luar negeri sithik lho. Topat, Bro. Versi es ora sing anget. Anget mangan. Iki ese lho, Mat. Ora kaya sing coklat terus sasetan ora ngono kuwi, ora ngono kuwi. Dadi yo sing iki yo. Nggone penak, dawa entuk, foto-foto yo oke, regane murah. Soale daging itu. Daging iki kok pisan pisan pindho iki langsung dan kowe ngerti ra? Ning nggon kene iki ana bagian njaba. Ten njaba kae mau pemandangane yo manuk-manukan. Nggon Jawa sing iso mbok estetik zaman iki. Ku yo tujuan iki enek wayang-wayangan barang sing paling menarik kene iki iso dienggo rapat. Kowe nyewa nggo rapat meeting, iso nggo arisan iso. Dinggo ketemuan antar sekolah yo iso, nggo nikah yo iso, nggo prewedding yo iso. Dadi kene iki apa-apa iso. Aku semuanya pemangan murah, enak ngombe legi, lali konek tak